Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan boten namung mirengake sabda-sabda dalem, ananging ugi nindakake menapa ingkang dados sabda dalem. Tumraping Gusti Yesus, jejering murid dalem lan tiang-tiang sing pitados ing panjenengane, sing digugu kuwi ora mung omongane, ning tumindake. Lan kula kinten tumraping gesang pasrawungan, awake dhewe luwih percaya marang tumindake wong tinimbang omongane. Merga jenenge omongan menika manis, ning sok-sok tumindake pait. Omongan kuwi esuk dele sore iso tempe. Neng ngarepe awake dhewe A, ning nang burine awake dhewe iso B. Lidah tak bertulang. Menika yen namung gugu omongan, merga meh saben tiyang menika saged omongan sing apik, saged ngendika bab-bab sing sae. Ning tumindake dereng temtu laras kalian apa sing diomongake. Nah menika tumraping Gusti Yesus kedah dievaluasi, disadari, dilimbang-limbang supados anggenipun ing sakmangke nggayuh gesang kasuwargan tumraping Gusti ora cukup munggo omongan, ning ya tindakan. Mila waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami kados pundi Gusti Yesus mitrat rasa kula nyindir tiang-tiang Yahudi ingkang omongane apik, omongane suci-suci, sing dirembuk ya bab suci-suci, ning tumindake ala. Tumindake ingkang ala menika amargi boten nindakake apa sing dadi sabdaning Allah, apa sing dadi dawuhing Allah, ning nindaki apa sing dadi dawuhing manungsa utawi karepe dhewe. Nah menika tumraping Gusti Yesus ya ora bakal bisa kanggo nuntun lan gayuh gesang kasuwargan. Yen awake dhewe pengen gayuh gesang kasuwargan ya nglampahi apa sing dadi dawuhing Allah, sing dadi tuntunaning Allah. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuhana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 21 ayat 28 ngantos dumugi 30 kalih. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para imam kepala lan pinituaning bangsa mangkene, saka rumangsamu iki kepriye? Ana wong duwe anak loro, sing pembarep diparani lan dikandhani, "Tole, dina iki menyang kebon anggur nyambut gawe." Wangsulane, "Injih Pak, nanging ora mangkat." Adine nuli diparani lan dikandhani kaya sing pembarep. Wangsulane, "Boten, nanging ora let suwe
rumangsa getun banjur mangkat. Saka rumangsamu bocah loro mau endi sing nindakake karepe bapakne? Atur wangsulane wong-wong. Injih ingkang kantun. Pangandika dalem Gusti, aku kandha mangkene. Para juru mupu beya lan wanita ala bakal ndhisiki kowe mlebu ing kratoning Allah. Awit Yohanes rawuh ngambah dalan kasucian, nanging kowe ora ngandel. Balik para juru mupu beya lan wong-wong ala malah padha ngandel. Dene kowe weruh iku mau ora banjur keduwung lan ora banjur ngandel. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring pasemon sing prasaja sederhana dumateng para imam kepala lan pinituaning bangsa Yahudi. Lan kula kinten menika pasemon sing gampang ditampa, gampang dimaknani tegese karepe isine apa. Lan kula kinten kula panjenengan saged sinau saking Gusti Yesus yen Bapak Ibu para kadang kinasih dilalah sakmenika dados prodiakon utawi katekis sing kedah ngajar paring homili utawi khotbah dumateng umat. Yen migunakake pengalaman-pengalaman iman ya sing prasaja wae. Nek babagan pangertosan wawasan kula kinten saben umat menika wis ngerti apa sing apik apa sing bener menika wis ngerti. Ning kepriye anggone njurung manahipun supados tuwuh niat ngleksanani menika kula kinten sing penting. Kadangkala awake dhewe iki ya ngerti, oh iki apik iki elek, iki bener iki salah, ning sok-sok litumindak ora padha karo pangertosane awake dhewe. Contoh konkrete wong pinter, wong sing pendidikane dhuwur nganti S3, S2, S1, kadangkala durung temtu tumindake ya apik, ya bener. Umpamane sing S2, S3 korupsi, mosok ora iso ngitung duit, ngasih korupsi. Nah menika contoh konkret kados pundi kadangkala pangertosan menika boten sejalan kalian tumindake. Lan ing mangsa adhan menika kula panjenengan katimbalan kados pundi mujudaken menapa ingkang dados kersa dalem Gusti anggenipun nglampahi dawuhing Allah. Aja ngasi kados putra pembajeng sing ngendikane nggih Pak ning ora nindakake. Nek tiyang Jawi nyebut nggah nggih ning ora kepanggih. Lan menika kula kinten kathah kalampah ana ing uripe awake dhewe. Ora mung ana ing brayat ning kadangkala ya ana ing pasrawungan, ing lingkungan. Diundangi rapat, nggih siap. Didhawuhi tugas lektor, nggih siap. Ning tundhone pas dinane ora rawuh. Mbuh sing alasane lara weteng, mbuh ana acara pribadi, mbuh ana iki, mbuh ana kuwi, kanggo nutupi yen jane ora gelem nindakake. Benten kalian sing wurake wiwitanipun nolak, moh mboten Pak, ning lajeng rumangsa getun terus nindakake. Menika penting tumraping kados pundi kula panjenengan bangun pamartobat, ngraosake getun, keduwung terusing manah. Kula panjenengan kadangkala nggih kerep ngaken dosa, ning sok-sok mung laporan, Rama dosa kula menika, ning boten nuwuhake raos getun ana ing manah. Saengga nggih lajeng gampil malih nindakake dosa sing padha lan dosa sanes-sanese. Mugi-mugi manah sing penuh raos getun dayani kula panjenengan
anggenipun martobat terusing manah. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.